Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Enarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke pemirsa, karena kemarin orang gawe konten, jadi insya Allah hari ini akan aku buatkan konten lebih dari satu. Wes aku coba seneni ae. Dan terima kasih untuk kalian yang selalu boleh dan selalu nyeneni ngilingno ben gawe konten yo guys. Kalian penyemangat banget. Nah, iki dadi esok-esok ameh gawe no sarapan kanggo Mas Dimas dan juga Cah-cah. Request nganggu mie aja, terus mbak sego, terus ini kan aku buat tempe godong soko buyunin di ini kita goreng no karo engko tak cemplungin dok ya guys. Dan memang ngapain tak tawani tak masak no ayam ya, tak masak no jangan sop ya, engko tak goreng no ayam karo nyambel apa jenisnya kecap ngomongin moh kesuwen wes ngin aja pengen mie, wes ya kita goreng no tempe guys. Wes ditunggu terus keseruan nih, cus. Nah, iki pemirsa wis dadi mine yo. Terus iki lawoye nek tempe godong dan juga nugget. Engko karo sego karo kerupuk wis ger. Untuk kalian sing urung sarapan dan sarapan jaga kesehatan pemirsa. Wis baradus, guys. Iki jajan sepekal gak sampai. Ya Allah, laki iki sing teko. Ameh jam pira? Ora ora liyane dhewe lho. Neng di pasukan Mas Mandor. Ya. Sing tak sia sapa? Aji. Terus? Jenenge bujang yo. Yo wis tangi ora mau ditemen. Ning kok ora diaga. Bedane sing wis duwe bojo mbek urung yo ngene iki lho yo. Mamane sing wis duwe bojo dok. Padha pemalas. Batang di. Batang iki lho. Ora kendhere memanggil tok. Orang dia paketan. Ya Allah Gusti. Napa? Paketan regane piro? Sampeyan gak sarapan sik karo tak masakne. Wis do masak kan. Ijo iki. Temen sik yo. Dah, aku besok dimasak nang kene. Aku wis sarapan. Mitok ora apa-apa. Mitok mung ngoten konten ayo. Tegel pi matang. Ayo. Ora aku mangane apa lho. Aci berarti rais urung. Aci ora iso mbong layat. Aci sudah bari ada mangga. Tak ngono eh. Ya Allah. Lah aku ya Jaki, Jaki ra iso. Jaki bos tak gorong. Buka nganu. Apa buka tim neh? Wo, time anyar neh. Yo neh. Tak sing tak bawa. Aci ngono Mas. Ya Allah Gusti, ya Allah. Nyuwun ngapura. Nek sing ape nganggo sego nganggo. Mine kan tak masak no akeh. Saya tak siap nih. Kuwi lho. Wis tak masak no ket mangi ngantek jebeber tak kandani. Lah pikirku kan kok ben ora kesuwen. Ambil iki. Kilo. Engko nek wis teko kabeh karek mangan. Di masakake mah padha ora teko iki kanjingan bacane. Lah iya. Ya. Lah tutup sego tundung sarji. Tak buka sambel. Wah, ini tak. Lah sing ngomong spageti sapa? Kuwi biasane ngomong cacing iki. Ndek enek ngono. Eh, iki apa mangan iki lho. Ngomong cacing. Cacing. Cacing endi? Sampe ganggu sego, Mas. Gak aku. Dudohe ngantek entek yo, gara-gara ngenteni cacah. Nggih. Ngene iki. Nek Pak, mboten apa. Lah yo ngene iki kaya mubadir. Masalah kae. Pancen sendiri. Dari bonek dor. Sing urung di bojo iki lho mamane. Lho. Lah Pak. Tempene mendhet ne. Mulko ne. Ning kene ae nek mangan. Enak. Kene meja makan kono. Nek panjenengan nek ajeng dahar nek kang monggo sarapan riyen jenengan. Mombene apa tak jipokno? Kopi. Air, air. Air putih ae. Oh, nang wis kono kopi. Cara ni banyu, nama dia banyu anak kok rasa rasa ya. Wes tamangan. Ki sarapannya nganggo mie ngono e kontennya kok limo pemirsa. Dua lagi mie dan tiktok kontennya. Tapi kok yo lu buka deh lah jen. Wes, oh wes, gua makan. Kan menghargai. Menghargai di masak no. Menghargai cara mangane akeh. Hei, mungkin kan yang ini. Iki gua isi ini. Oh, kena urung ya. Kena urung kok. Lek pan antek gue. Ya ben mana. Ponakanku pekok.
apa? Ngedit dina bojoku. Aduh, nek pahit dulu deh sampean. Dulu dina bojoku bi. Cek duluan kate ngene iki. Cek buat apa? Buat apa bojoku sak kudu langsung. Kok kudu langsung? Tadi wake kono. Ki dadi nganu ya Mas Surya dina iki prai ya. Prai. Oh iya, aku tuh pengen ngene ta. Heeh. Cocok malah krom dina no. Apa? Mas Surya. Mulai Senin. Mulai Senin selasa satu. Nah, soalnya dirangkum kan pemilu juga loh. Terus nenek wong rene. Gurung, wong kayak iya loh. Serang pajar. Serang pajar. Terus gurung. Gurung. Dek ini mah tiga angklok pak. Halah, kau di sini. Gurung enak. Iya. Gurung enak. Angklok tak ikut undangan. Undangan nyoblo. Iya loh, bujuno ngurak ke. Kayak nenek datang. Iya, pancen. Sampai datang. Soalnya kene ora laporan. Ora laporan apa? Ora laporan balai desa. Saya kan ngomong toh. Nek wis dadi engko rene Mas laporan. Lho, Mbak Ida berarti gak ono? Yo enek. Oh, enek. Ora bojoku ki malah nek gak enek. Lho, lha iya. Ora laporan. Aku mudeng sing dimaksud Mas Mandur bojoku nek ono. Lampung ono. Iya, iya paling. Lah nyoblos sih piye kene? Yo ora nyoblos ah. Halo. Ngapa nyoba gol putih? Aku neng gaduh kau nace nyoblosku. Iya kan lo. Gih soalnya gue. Empon. Tapi cuma gue laporan nek kakaknya wis kene ngono lo pak. Iya ngono kan mas. Kakaknya ini melakukan kesalahan. Iya. Iya. Nah gue kan ngono tak emang gue laporan pun dia kuyur laporan lebih no. Aku ngomong aja. Orang didatang. Siapa? Ngapa aku laporan ya? Kalau laporan sakit, kan minggu. Kalah. Minggu yuk pray ya. Jojo. Negeri yuk. Pegawai negeri yuk pada nopi ini. Nah. Ya. Ya rapopo. Aku untuk anu kok. Aku untuk surat ngono kuwi kok. Bilang kan melambuku, kan melakono, bujum melakono, sebel tuh bujumu. Lah iya, maksudnya kan kowe wis kakak dhewe ta. Bujine mending merah ku urung terdeteksi. Cale gue nek laporan. Laporan. Apa mung tak kerja rono ae. Berarti ku gue nek ngantek saiki urung enek serangan fajar berarti. Lah wis entuk, Bro. Wis entuk, Pak. Biasanya iki yang ngene iki serangan fajar. Iya. Serangan fajar yo malam kuwi lah. Malam cepet. Malam cepet sa. Malam cepet. Fajar esok. Wis datang, Bro. Hah? Aku paling yo rantuk iki aku. Entuk ya. Ora wong kene. Niki rata, maksude wong arep wong sugar, wong apa jenis biasa, Pak ya. Rata di pukul rata. Pukul rata. Karena memang dibutuhkan suara. Iki berarti pemilihannya mau presiden, Dok. Presiden mbek apa kuwi jenenge? Mangka apa ya? Kabar. Mangka apa ya? Apa? Napa mawon Pak Erna? Presiden, bupati, legislatif, DPR RI. Hah, bupati? Oke, gimana ya? Bupati usus menora ya? Bupati? Kok bupati? Kok caleg kuwi lho caleg DPR apa-apa kuwi? DPR RI. Iya. Nek anggrene wonge ngono tok, kakek-kakek tok. Iki yo ngene mo. Dari pas dhewe ya. Mulai semedi terus tok. Kowe swatis yo, isu tak kono. Lah muni ora, Jo? Hah? Muni ora? Kuwi bisung. Yo mati ape, tapi mati iki tak patah apa gini mau yo patah. Yo kuwi mau mangan ora itu. Gila. Karena iki kroto kowe aja aku yo. Mau tak paen terus. Kuwi mbah kena apa krotone ngono? Bosok. Bosok. Kroto tak ketengane. Wis kiye sarapan. Lah nyimpen kroto disuwe suwe. Ayo aku karate. Untune kulkas. Kene kulkas. Kroto iki apa to? Ana kerangka. Teleke ndoke. Ndoke. Ana kerangka. Lah yo ndoke ora anake. Lele. Nek dadi anak. Dadi anak. Lah dadi ndoke ndoke. Yuk, kerangkangnya. Iya. Suta. Ayo. Hati-hati. Nge. Maka, aku bersama dengan Maka. Sehingga di Noisi aku pengejak Mbak Palupi Mbak Hanisa. Ambunnya kok nogong. Enak banget.
aku kok sekalian izin ya sayang. Aku tak ambil Mbak Palupi dan Mbak Hanisa ya. Bentar ya, hati-hati. Mak, ayo mak sarapan kali kula, kula anu baturi. Lah wong kula kan dia wong masak kathah. Lah terusé Mas Dimas kan nglumpuke teng mriki enten rencang-rencange enten sekawan apa gangsal. Lah malah sing dugi mok kalih iki, Mak. Ayo mak, Mak Aurian jenengan sarapan kancani kula. Nggih. Iki mak pah nek ngeresi nganti ruwesi tenan pemirsa, misal sawang-sawang kaca-kaca apa-apa diruwesi kabeh. Wis bedal kae. Iki bali menuku kok bedale wong telu. Tapi engko terus nek wis numpuk kabeh dadi wong lima. Nanti biasanya mbek Mas Suryo, Mas Suryo prae, guys. Terus ngono awis ayem penting sarapan pakai tangkar lopong ya. Oke. Dan sarapan saiki. Nah, iki pemirsa, mari kita sarapan. Mak, jenengan nek ngangge school monggo, Mak. Jenengan dhewe masak nopo? Teng griya. Ngambil panggang. Mboten nyayur. Mboten. Oh, nyambel panggang. Nggih. Panggang. Nggih. Ayo, Mak, mriko, Mak. Lampu listrik niku. Oh, ngoten. Nembe dipasangi ngoten. Nggih, Mak. Nggih menawi. Kali niku wau, Pak. Pak Jablek. Nggih berarti nggih menawi lho mak e batinku ya meneh ngantek jam 10 urung buka warung guys. Biasane iki ya jam 8 ngono iki wis buka. Bismillahirrahmanirrahim. Kok cerita ngono. Nggih. Wis mulai nganu nyicil pemirsa. Kuwi aku ya pengen nganoni banner. Banner sing dinggo panggung niku lho Mak. Kan mungkin ada tulisan Kiai Haji Anwar Sahid ngene-ngene ngoten niku. Nggih ngoten pokoke. Mae, nek ning kene. Pokoke minume tak kok njupuk ning kulkas iki ora tau gelem pemirsa. Pokoke air putih biasa. Mpun kula cepaki teng meja niku jenengan nek ajeng ngunjuk. Nggih. Ajeng maem nggih monggo maem, pokoke teng mriki biasa mawon, Mak. Ndak mosok mak e kae ngene. Mbak, gelas e kula pundi? Lah niki gelas e, Mak. Napa lha mboten dibedakke? Ya Allah, kok ngoten. Kula mboten nate ngoten niku pundi nggih bareng-bareng ngoten. Lho, jenengan iki berarti to sik dulure Pak Rara niku. Nggih. Mungkin misalnya aku lah, ini aku mau sing mau respo, ini misalnya kali aku loh. Oh, pantesan. Enggak, enggak. Saya sedih ada. Enggak, enggak, itu saya dulur, enggak. Minggu aku tak kena wangi ngonten Mbak Hanisa karo Mbak Palupi pemirsa. Mumpung lagi libur, tapi kenapa Mas Suryo gak libur gak roh aku? Mana ngambil jagi, ambil aji, aji cek ngelayat nih gini kancani gue nih di. Maaf guys, kalian dah maaf. Jenengan selain tong beri tempun di meleh, Mak? Halo? Jenengan selain tong beri tempun di meleh? Lainnya segini mati. Begini mbak mati gini. Mereka nggih. Napa? Sedaya ngoten, ben dinten napa? Arang. Nek mereka anu. Nyuci, Mbak. Teko teko toko ning nggih. Korak-korak nyuci. Nggih. Mbak tuh nyuci nyapu wong lantainya ning lantai biasa kados ngene kula lemah ngoten. Oh, lemah nggih nggih nggih. Niku tusan ngresiki. Nek lu bebek sing ajeng disade niku kan nek badanmu kan tesik blukut-blukut ngoten niku lho. Dicatuti kali kali catut bulune ngoten niku nggih. Oh, ngoten niku jenengan. Sing dawuh ngoten niku, Mbak. Nggih. Nek pekerjaane anu wis gelis. Lah niku. Lah jenengan putra-putrine pinten? 3. 3. Sing pertama jalur estri. Estri malan. Nggih. Kok kale kale jalur-jalur. Oh, jalur-jalur. Nggih.
sing nomor setunggal pun bon menikah nggih nikah nggih temputi mbak tani kita mriki napa teng Gresik derek sejune derek garwane akhir nomor kali saling anu tutup temen kita tuh yo anak tiga pemirsa anak bon nikah enggak tuh dosa tahun jarang dibuka nih putra Allah ya Allah pulang ya ini terus anu penantian gitu mak lah saya nomor satu pemirsa mbak sinten mak namanya mak Kasila. Mbak Kasila, muga-muga ya kalih garwani ndang diparingi putri, diparingi putra. Dadi mak apa bendang gage entuk putu. Walah 10 tahun nggih, Mak. Nggih ngoten niku penantiane, Mak, ya Allah. Pemirsane kula ngeten iki nggih kathah, Mak. Ngoten niku kathah sing Mbak aku iki yo penantian 5 tahun, nggih enten sing 10 tahun, bahkan belasan tahun ngoten niku nggih kathah, Mak. Makanya ya Allah angele napa ngarep-ngarep ndang diparingi keturunan ngoten niku le. Lah kadang iku lho nggih mikire ya Allah maksudnya sing sampun diparingi putri, diparingi putra, diparingi yoga ngoten ya Mak, kadang enten sing di seksa, enten sing di gua, enten ngoten niku. Ngoten niku kula ya Allah nangis banget lho nggih nangis. Teng TV-TV ngoten niku nangis kula. Lah nggih kadang enten sing ya Allah disweksa, dipateni pemirsa kadang enek-enek biring sing bocah urung rabi tapi nggih napa meteng riyen kan dikatah nggih Mak ngoten niku kok maksudnya aku mikire ya Allah wong ngono kok ya gampang diparingi sedangkan maksudnya wong-wong niki lho sing nanti pirang-pirang tahun ngono iki lho ya Allah aku ngono kok tapi kadang nggih Gusti Allah ki nggih maringi dalan cerita nggih enten mawon nggih Mak ngoten anger mantuk Mbak ngoten niku anger mesti tiang-tiang kok suwi urung dalanan ngoten nggih nggih omongane tiang nggih angker mantuk ngoten niku nangis Mbak. Larene kula iki. Ngoten niku iki ditakoni ngoten niku ya Allah luwuri Mak teng ati. Wong kula iki nembe pirang wulan Mak nggih. Kula iki Oktober berarti Oktober akhir berarti kan Desember nggih. Desember Januari niki Februari awal niku alah berarti nggih 3 bulan nembe niku sing tangklet kula wis badi. Wis dia anak burung, wis meteng burung ngoten niku. Ya Allah, maksudnya kan ya Gusti Allah iki maringi kan ya nek wis waktune kan nggih waktune ngoten, Mak. Lah kula sing lagi hitungan wulan ditakoni ngoten nggih. Rondok kadang iki rondok. Ya Allah kosek aku lak nikahi lagi pirang wulan kan ngoten e. Angger anak kula nangis kula kula nek kula ngene nggih derek nangis pokoke nggih derek nangis, Mbak. Lah kuwi yo piye yo? Wis pirang kanca-kancane ndir anak loro telu ta. Nggih. Ya Mbak Endang. Dereng kadang tolong tenung nangis. Kok anggere ling nggih nangis. Ya nangis teh kan Dani ya pemirsa sama-sama Mak Elara nangis ya Mak Jendan. Kelingan anu. Lah napa sering Mak mantuke ngoten niku Mbak Kamila? Mboten malah malah jarang nggih. Jarang. Mulane aku awang-awangan mulih Mak engko nek mulih ditakoni iki aku tinangis. Nggih. Lah anggere ngoten niku nggih. Kula nggih derek nangis. Ya sabar Mbok, Mbok sabar kula. Wis pokoke didang sekarang lakon. Nang didongakno nggo putrine Mak Pah iki pemirsa kalau semuane pemirsa sing mungkin masih penantian bendang diparingi keturunan karo Allah, mari kita doakan semoga tahun ini ndang diparingi momongan nggih Mak. Ndang secepate amin. Ya Allah diparingi sehat, panjang umur, seger waras, terus dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Amin. Pun mak enek sampun selesai mboten napa. Kula tak grembeng piyambak nggih. Matur suwun nggih mak. Ya ngono guys. Tunggu kalian barang ini anggere ambek wong liya nu ki aja nganu guys. Aja keseringan teko ngono kadang iki uwonge mute gak roh. Enek sing sensitif, enek sing mungkin kok ndang lagi piye ngono. Ngono lho pemirsa. Yo saling menjaga perasaan ae pemirsa. Angka sing terhibur karo kontenku sing dibengi pemirsa. Nggone mak e. Nggone mak e. iPad dibongkar karo Lina. Cimang Lina yo telepon. Mbak masak apa urung masak aku? Enek mie kae enek gelem. Wah, lah ndek ngono.
nek prainan nek apa iki sering ning kene pemirsa. Jadi kan senengane delok film ngono kuwi lho ngantek nangis-nangis. Di bengi tak ngkon turu kene. Turu kono. Apa jenenge? Ndok film ngono mbaturi aku ngono kan. Iya Mbak, engko nek gak anu malah dekne jari keturon. Yo wis. Ingko paling aku apa nganu nek selekta ku lho guys nek menawa wis ora prei. Kale wingi-wingi ya prei kan. Minggu ding yo iki malam. Prei ya sak minggu yo malam yo. Cetak banner ukuran 8x3. Kan. Itu pesan jauh-jauh hari. Soalnya engko nek dadak-dadak engko malah engko wetine nek antri apa ukuran gede kan dengan biasanya kan oga langsung sedino dadi kan paling ora kan 3 sampai 4 hari kayak wonge pernah ngomong nek ukuran gede. Ngono, makanya aku pendang gage ning percetakan. Nek engko lah nek menawa engko minggu buka menawa engko tak langsung anoni kuwi guys bener. Guys, mana ayo guys. Asal ada rekomen juga di subscribe, di share sama kakak, nyalakan tombol notifikasi. Terus mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Dengan dinungam, moga-moga dipandingi seger waras panjang umur, rezeki yang kang lancar, urusannya dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit nanti dipandingi sembuh. Untuk pejuang garis dua, semoga dipandingi momongan sing soleh-soleha, sesakit ngangkat derajat wong tua yang berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Intinya dari konten-kontenku di jipu api dibuat dhele. Jenenge manungsa ora luput saka salah dan juga hilaf. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuk.